Suri-suri padang bulan, ayo konco padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame jejegitan. Gai-gai rambulane ning disalang wong awe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Asale saka tilon, iku tambane apa? Asale saka tilon, ning ati rada aja ngono mas, aja ngono kadung janji monggo aku wayu monggo suri-suri padang bulan, ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan, rame-rame jejegitan. Gai-gai rambulane yen bisa kok awe-awe. Kaya-kaya ngelingake kanca kabeh aja turu sore-sore. Asale saka-saka tilon, aku tambane apa? Digawe saka etelon, ning ati durung lega. Aja ngono mas, aja ngono kadung janji monggo aku dino. Aja ngono mas, aja ngono kadung janji monggo arep dino. Hei, kok semaput iku lho. Kayak digudek mancan aku. Trae kodhok wonge agres kok sa. Kodhok agres ya. Agres. Ndek apa dadi bojone kodhek ya, Ndek? Wah, gelem wae. Wah, ya piye ya marai aku iki wis tuwa dhek ijek bocil mania kok, Jin. Wale. Kok tutupi ngene gene apa mampu. Ora. Ya gene. Kenapa? Wah, Gak aku ya bener loh. Coba berani. Mama, makan melenya. Wes ya Allah. Ya. Iki sing arep nekani pengajian ya. Iya, persis rapi kudungan kabeh. Nggih wilujeng dalu. Selamat malam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu ingkang kagungan kersa. Mas Nur. Mas Nur Hadi dalah Mbak Mbak Purwandi.
menika ingkang pundi? Aku kan dek siang nggih dereng weruh. Kat siang kepengen ngerti ya. Oh, ndi pundi? Mbak Pur niku, Mbak Pur niku. Wah, wingi operator niku, kamera niku. Oh, nggih. Mbak Pur, nek Mas Nur Hadi kang pundi nggih? Mas nika, wah Mas, malah didadi Oh, aku teng Ji. dalam. Ya Allah, alhamdulillah sembanuan nggih Mas Mbak nggih. Sampun nimbali kula sak kanca, sampun nantu rezeki mugi-mugi rezekine nggih mali barwah. Amin. Berkah barokah. Heeh. Sak keluarga pinaringan adem ayem rezekine turah-turah. Amin. Sapa ngerti iso tinggo nyekolana bocah. Heeh. Nek turah iso tinggo nang Mekah Madinah. Amin. Kono turahane tinggo tuku sawah. Amin. Turahne. Turahne ya tinggo nanggep manggolo menah. Lah piye? Meneh. Lah gurine ada Ah iya. Angge Dek Juna. Dik Juna. Belum tidur? Belum tidur Aku Dik yo Juna? lali yo, Som. Oh, kesel. Pacaan soale mau. Keson bar meru ngene Oh, mau. melu kerang mau. Nyerekno Pak Gajah, muga-muga seneng atine tinggo hibur atine. Nggih. Ben iso jos. Hasilnya muga-muga jos ya Mbak Iin. Iya, besok. Iku kira-kira nganu ndi ku? Mbah, lah mbak kon ning ndi nek saranmu iki sing apik ning ndi nek sunat? Nek saranku ya nang jepor ae Mbak, engko bentuke ben ukir-ukiran. Dik Juan mugi-mugi tambah pinter, tambah soleh nggih, migunani Nggih. tumrap nusa bangsa lan agama, migunani ka tumrape wong tuane. Muga-muga saged ngangkat derajat wong tuane, apa sudah dicita-citanya, apa sudah dipegadang, muga-muga tercapai. Amin. Kok digudang anu aku lek ngomong ya. Yo, apa iki kowe ngejak satset iki? Ketularan kodok iku apa omonganku lah melu cepet kok iso. Teng aku ya iso nek alusan kok Iso saya. ya. Ayo. Aku nek tuku patpo. Kowe aja ngono dak, iki patponan ini rembang tok. Anggih-anggih niki wancinipun kula sak kanca atur lipur kagem panjenengan sedaya mbok pilih saking keluarga besar badhe ngersake tembang utawi request lagu nggih sumangga. Nggih, napa? Napa saking ibu-ibu wonten ngajeng. Mas-mase. Bapak-bapak Pak Gatot to ora apa melih. Napa saking ibu-ibu saking pemuda-pemudane ndiker sedaya. Nggih. Ya kalau Dereng wonten. belum ada permintaan diaturi tembang-tembang sing kepenak. Apa ya? Saya rancak apa sing halus? Saya rancak le. Apa Mbak? Apa? Apa? Arep nek ngono ku arah-arah ndonga. Nganti ya, Mas? Coba abang-abang ini langsung Apa? prakain. Ya, diaturi wonten setengah tembang nggih. Nggih. Katresnan sejati ya, Mas. Oke. Naswa di program bersama nyusun nekel semprot musik keploan bersama cah musik anggotanya sing senengannya absen siji belakang Siji. ya Mas monggo yang lagi nonton streaming juga Mbak Iin disapa-sapa Nggih. Yang ada di luar negeri, di dalam negeri, di luar planet luar planet. Pak. apa Pak? Ya jamu pagel marat ya Pak monggo ya terusnya sejati
Ora kuat tangi iku lho temenggengan. Mas, Menteri Keselamatan masakake Gak kuat tangi. ketiban gong Cina tenan iki Mas. Tulungi gak iso tangi tenan. Wes saya mergawe. Awe do ditulungi. Ayo mau tulungi kan medon ya mau tulungi. Ngono iku lho. Ngono iku perbuatan yang sangat harap dilanjutkan wae. Tidak boleh dilanjutkan. Kanggo Oh iya. Ayo mergawe wis mergawe mati mengarep kok iso. Nek mau tulungi gagi medun mau padha abange. Sampun nggih Bu, Ibu nggih. Sedaya temengake panjenengan sedaya. Saged tinggo tombo kesel tombo ngantuk ya mestine ya sayang ya. Iya dong. Semono rada ngantuk roh kowe metu-metu iki. Abang-abang biar langsung walah. Apa mau ketok apa nih? Tak doi biar ngene lho, Rom. Nggih iki ngono permintaane Mbake kok, Ci. Oh nggih saking Mbak Perwanti. Iya, permintaan tuan rumah minta pakai yang merah-merah aja ya, Mbak. Seragam iki tok luaris men ngono ya. Luaris seksi kok Sekson. Ya, yuk. Ayo nyanyi jamu pegel pelarat, Mas. Jamu pegel pelarat. Nyanyi deh, ayo deh. Puskesmas iku Mas. Batak iku angger bar tok saweran yang ngono ku ngilang. Ya Mas. Ya Mas jamu pegel melarat. Wis sarana tukang lamune ya wis engko tak tukangane aku dhewe. Pak. Di mana ya Mas, jamu pegel barat. Pak Gatot, sugeng dalu Pak. Menunggu, malah kasus nggih sonten nggih Pak kurangan jenengan Pak ya Allah dalam menunggu nggih. Matur sembah nuwun nggih Pak mugi-mugi rezekinya jenengan pinaringan keberkahan. Oh, ngene iki lho 200.000 nggih tombo ngantuk lho.
Gimang Pak emang kok menghilang ta? Iya, nagih janji lah wis gak apa-apa. Kalau Mas Mas iki lho. kayan. Oh, arom mau aku, ayo Rom. Iki lah haram mak jenenge padha wong loro jenenge haram. Lah rene ra njaluk lagu apa njaluk duit aku ya ra duwe malah. Lambo. Oke. Ya, keren. Oke. Iya, oke, istri setia iki piye leh momena ta ora kok iso. Kudu abot men ngejaluk duit. Abot le Mas. Istri setia Cian, ya engko diaturi nggih. Sing dhisik iki. Menunggu. Apa Pak? Malah nemen iki. Kok mau ungret nah ta Pak? Jambu merah, jambu mete ngono go Pak, jambu merah. Apa Mas? Takkan bisa. Memen ke jeling ya. Karo ikhlas, sing endi ikhlas ana iki lho. Ikhlas Didik Kempot. Terima mundur apa? Ikhlas kan ana akeh to Mas. Ikhlas sing ndi Didik Kempot apa ikhlas sing Wis ndi? ngerti wae iku ae, penting ikhlas. Oke, menunggu saya Mas. Sunan saking Pak Gatot menika, Mbak menawi tesih wonten mriki napa sampun kondur nggih? Pak Gatot ki lho mau nyerai raket ndek sore ya, Cik. Kan ndek siang. Kedek siang. Ya, mangke nyanyiin. Iya. Mas duitmu tek teles kebes. Disai nang kene mang sae bolong. Teles kebes duitnya. Mangga, wonten menunggu. Sekian
Fresh care aja wangsul kan nyeben. Alah Mbak Uti pun ngantuk to Mbak, jenengan Mbak. Alah ya atas-atas nggih Mbak nggih. Nggih. Oke, mergo lagunya lumayan ada ya. Ada banyak. Coba kita dikasih ada nage janji dulu Mas Ari. Iya. Mengko terus urutannya ono istri setia, Iya. jambu merah. Takkan bisa karo keikhlas. ikhlas. Lumayan ya, Cin. Lumayan Iya, banyak. Ya, monggo. Yuk. Ayo Umi, nage janji nduk, kene nduk. Saking Paken apa Masen apa Mbak apa adike? Oh wong tua mang. Oh iya. Ucil, ya padha teko kabeh fan-fanmu nduk, seneng nguri nduk. Saka nganu ya ana, saka nganu ya ana, saka nganu ya ana. Ya pokoknya bancar area iku Mangga. Kode kena ngejar kayak Mas sama aku apa? Aku Mas sama apa? Wes, aja aku malu. Ayo, asik. Hey. Umi, ana kupu-kupu api. Malah ngegulu kabeh iki lho mulune. Ngomongi meneng ae malah. Yo.
Sampun terima kasih Mas. Terima kasih Om Malaki Lijo Muda. Iya. Sampun nduk. Iki mau Sampun. susulan siji ka Setian Jati kon nduk. Heeh. Ya muga-muga gak ngejak kancane ya nduk. Sik tak tambah esek. Tambah Rom. Iya. Wong telu ya kudunya ya. Ora ndek keris, aku sing ndek keris wong lanang-lanang. Aku wong wedok. Sampun nggih, Sampun. ngersake ninggal apa? Nagih janji, sampun Mbok. diaturi. Ayo tak ngaturi Mas kita kira dari tuan rumah. Mas Huda nggih. Mas Huda, iya. Oh Kowe kok nggih. ero, kowe kok kenal Aduh, ya? kenal no aku no, bar Walah. berkenalan kok Oh, gitu, dari tuan iya, rumah iya. ya Mas. Nggih. Mas Oh, iya. Ari coba di program ada Takkan Pisah. Sah. Lagunya sing piye lho, Nduk? Takkan ada iku lho Rom, plune Rom. Aja keduren apeh kowe ndek langsung adane dule ngono le. Takkan ada iku aja. Ya, takkan kita sekalipun kau Tianti. Tiada. Tianti tanggaku. Oh. Ayo, Iku ya tanggaku padha ae kok. Yo. Mas tek nonggon undu ndak ape undu ngono aja. Ya. Takkan pisah. Yuk. 2M kok akeh ya. Utangnya cie. Iya Mas. Berbicara kepadamu tentang apa
Mas, siapa? Mas sudah? Mas sudah. Oh ya. Ikhlasnya sitanya Cindy. Aku ikhlaskan dirimu. Iku apa sing terima maju Mundur. Aku mau. Gini kok mau. Lah aku mau kalah ae. Iki Mau ae Mas mundur. Inu Mas. Terima mundur iku. Terima mundur. Terima mundur. Ya mundur masa maju terus sampai. Istri setia saya ya Mas. Mei, ayo Mei, bernyanyi. Sebenarnya saking konco-konco yang dari Banjar, kayaknya gak salah ya. Nggih. Ada istri setia yang bernyanyi tidak tergolong istri setia ya. MC-nya baik sing istri setia. Yuk cus. Mau mbah, wis bengi-bengi mau nambal ban lembah mbah. Wis tutup, Mbah. Bengi-bengi wayahe turu ya. Kasihku paling cakep paling ganteng.
susulan iki saking penderete. Nggih. Nyun bakal semak. Oke. Ya wis ora apa-apa diatur sithik-sithik ya, Mas. Nggih. Wonten ikhlas. Ikhlas trimo maju, Mas. Mundur. Ayo sing iso maju.